Alhamdulillah Alhamdulilladzi awada'a tariqa ila sabil muhtadin wa sahalaha manhaja sa'adal lil muttaqin wa absara basairal musaddiqin ba'in wa 'ala ulumil maqami fid din wa nahum asral imani wa tawarrubin asyhadu an la ilaha wahdahu la syarika lah lahul malikul haqqul mubin wa asyhadu anna sayyidina Muhammadan abduhu wa rasuluhu shadiqul wa'dul amin. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi tabi'in ajma'in. Amma ba'du. Fa ya ibadallah ittaqullah bi imtithali amrikum rahmatan ibadina wa ta'ala. Qala ta'ala a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa syabirhum fil amri wa idza samata Allah innallaha yuhibbul mutawakkilin. Shadaqallahu a'lam. Jamaah Jumat rahimallah, puji syukur panglembaran Allah Taala inggih keranten Syekh Winoso berkah rahmah hidayah ingkang rumentah dumateng panjenengan daya dalasan kawula sehingga siang nika kita saged nindakaken kewajiban kita nggih menika nindakaken salat berjamaah wonten masjid jamaah. Pramila menawi kita ngaku umat Islam, monggo-monggo kegiatan kita teng putih kemawon dipun sigap sawetawis diberhentikan sementara untuk pergi ke masjid untuk menunaikan ibadah salat Jumat. Salatu wassalam mugi-mugi jenengan Muhammad sallallahu alaihi wasallam kalah para kalipun sahabat tabi'in lan tabi'in malah dumateng sami ingkang satrul saged netepi napa sedaya-sedayapun. Jamaah Jumat rahimallah, monggo kita tegakkan iman lan takwa kita sami kanthi nindakaken sedaya perintah-perintah Allah lan nabi napa ingkang dados awisan anifanipun Allah Taala. Jamaah rahimallah, wonten mriki kula badhe ngataken menika bab kita dipun larang sombong utawi takabur. Wonten firman Allah, qul in tuhibbuna wa tayyibun yaghfir lakum tawwakum wallahu ghafurur rahim. Bilih ngucap sira Muhammad, lamun sira kabeh tresna marang Allah, lajeng emut sira kabeh marang ingsun, mangga Allah tresna marang sira kabeh lan ngapura dosa-dosa kalian. Gusti Allah nika zat ingkang pangapunten lan welas asih wonten alimron ayat 39. Kanjeng Nabi Muhammad nika tiyang agung ingkang dipun anugrahi kesaenan ingkang kathah lan gadhahi sifat ingkang minulya. Panjenenganipun dikenal biyantun ingkang santun, limpah amanah tawadhu lan boten nate takabur, senaosa dipun gelari dados sae-sanipun manungsa utawi khairul bashar. Hadirin ingkang minulya, kita sedaya manungsa biasa ingkang boten saged tebih saking keluhutan lan kesalahan. Ampun ngantos sami rumaos badan kita nika bersih, suci piyambak, boten gadhahi dosa, sehingga nganggep ino lan asor dumateng tiyang lintunipun, dumateng tiyang sanes. Kawasan wonten ing Al-Qur'an Gusti Allah dawuh, "Fala tasakku anfusakum wa a'lamu biman ittaqa." Aja nganggep suci, bersih marang pribadi sira kabeh, sebab Gusti Allah iku luwih pirsa marang sapa kawulane kang luwih takwa. Surat An-Nisa ayat 32. Ayat menika paring kepiling marang kitan pawon sebatas boten takabur. Rumaos paling resik tinimbang tiyang lintungipun. Takabur niku setunggalipun sifat ingkang dipun gadhahipun Allah. Tentu kita sedaya mboten pantes ndamel sifat punika. Kita sedaya gesang ing alam donya niki kedah
biasakan sifat tepo seliro, adab asar, tawaduk, kados ingkang dipun contohaken Kanjeng Nabi Muhammad. Saperlu gayuh kasantosan, kemakmuran, saha katentreman lahir saha batin. Saking menika sedaya dipun tuntut supados guyub lan rukun, saling pengertian, sarta saling ngajeni dumateng sesami sarana tulus ikhlas. Boten malah kemlelet, kemrungsung marang tiyang lintu. Jamaah-jamaah ingkang bagya, kita kedah waspada dhateng gejala penyakit takabur menika. Kanjeng Nabi dawuh, la yadkhulul jannata min kana fi qalbihi misqalan narratin min kabarin kaula wajlu inni rajulu yajibu ayyakun tabatan hasanan wa natul hasanatan qala innallaha jamilun yuhibbul jamal al-qabru batul haq wa abdul wanafus. Ingkang atosipun ora bakal mancing, ora bakal mlebu swarga wong kang ana ing jero atine sak biji sifat sombong. Lajeng sahabat tanglet, apa tiang jaler ingkang remen agemane bagus lan sandale bagus klebet sombong? Kanjeng Nabi dawuh, sak teme Gusti Allah iku zat kang bagus lan demen marang kebagusan. Sombong iku maksude nolak kaleresan, nolak kabeneran, ngremehke lan ngino marang liyane. Hadis riwayat Muslim. Saking hadis menika kita kedah angen-angen kados pundi bahayanipun sombong, kados ingpun lampahe iblis anggenipun nolak kaleresan saking ngarsaipun Gusti Allah. Iblis ngremehaken Nabi Adam sarana nonjolaken kesanipun lan kehebatanipun. Kejaran menika dipun sebat wonten Al-Qur'an, qala ma'adzal atasjudu idza martaqala ana khairun minhu khalaqtani min narin wa laqtahu min tin. Gusti Allah dawuh, apa kang nyegah sira ora sujud nalika ingsun perintah? Jawab iblis, kula langkung sae timbang Adam. Panjenengan nyiptake kawula saking geni api, dene Adam menika panjenengan titahaken saking endut utawi lemah. Al-A'raf ayat 15. Jamaah Rabbullah. Salah satu tanda ketawaan inggih menika tidak bersikap tabur baik melalui kata-kata maupun lisan maupun sikap ataupun perbuatan. Tanpa iman lan takwa menungso menika justru menjadi makhluk ingkang paling rendah lan ino di antara yang rendah-rendah. Kados teng surat At-Tin dipun sebutaken laqad qala al-insanu fi ahsani taqwim summa radadnahu asfala safilin ilal ladzina amanu wa amilus sholihati falahum ajrun ghairu mamnun. Satemene kami nyiptake menungso dalam bentuk sak apik-apike. Lalu kami kembalikan menungso kalau ke tempat sak rendah-rendahe nggih menika neraka. Kejaba kecuali wong-wong kang iman lan ngajake amal soleh, maka mereka adalah pahala ingkang boten wonten putus-putusipun. Hadirin rahmatullah, semoga apa yang diuraikan di atas dapat mendorong kita berintrospeksi barangkali selama ini di masa ini maupun di masa lalu ternyata kita sering melakukan kesombongan baik yang terus terang maupun tersembunyi di dalam hati. Bila saking menika monggo kita sami nyuwun dumateng Allah supados dipun tepihaken saking sifat sombong lan takabur kados dene iblis kranten saged ngiring serta njrumusaken dumateng kekafiran. Amin ya rabbal alamin. Sallallahu alaihi wa sallam aminin wa tafanawiyakum min badwatin ibadal musyolihin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha wa qur rabbighfir warham wa anta khairur rahimin.